Bupati Lo Gender, dawuh Katimbalan Juwita Ratu. Sampun pepakan der anggenipun pisowanan. Inggih. Setunggal ke mawon rak boten wonten ingkang kecicir to, po? Sedaya kawula senapati minggaipun bupati sampun ngabiyantara wonten ing dalem kanthi nenggo dawuh punyan dalem Juwita Ratu. Kados ngaten. Kula badhe Larasati langkung rumiyin, Wo. Monggo-monggo crita Ratu. Kang Mbok Larasati kados pundi angin panjenengan ngayai kewajiban ingkang sampun ingsun samperaken dhumateng penjenengan Kang Mbok. Ratu kepareng matur. Kados pundi? Akan setu kados ngaten. Wa dan panjenengan paman minak koncar. Paring dawuh Jiwita. Wonten pisunan agung menika, ingsun kepengin sangat mirunggan kalian panjenengan kekali. Mekadeli. Sak lebetipun kula menika minggah wonten ing sanggar palanggatan. Muhung mahating asamun. Inggih. Wonten wisi ing Jawa ta ingkang wewenten. Waro Kendir. Nagari Majapahit menika saged tentrem. Nanging ingkang saged nentremaken menika boten sanes laré saking Karang Pratesan ingkang nama Damar Sasangkawa. Menika wisik saking Bathara. Kados ngaten. Tentreming Praja Majapahit menawi wonten kawula Engkeng nami Tamarsasanga lari saking Karang Pratisan. Di Goncar gagang jejet menawa sambung isoh nemokake awisi eng patoro niku ing mangkenipun badhi nemahi katresnaning nagari Majapahit Ramiloga. Perkawis menika ingkang dados warangka dalem wonten ing Mojopahit, Majapahit, ingkang kepareng ngembani Juwita Ratu Subo Siti nggih kancana wungu boten sanes namung Kakang Jejetan. Menopo malih Kakang Jejetan ugi pinangka paranpara ing Nagari Mojopahit, Tentatantu Kakang Jejetan pirsa perkawis pralampitaning Bathara Kala Aku tak takon. Nggih. Penemu. Nggih. Pangertenmu Dewa kuwi bener apa salah? Leres. Dewa bener. Nggih. Ning ing Batara aran Damar Sasanga, nggih. Penemumu menika tartamtu badhe timbul ing Nagari mojopahit. jalaran pitedahipun para bathara mongko bathara menika dados piyandalipun sadaya para umat ini nagari Majapahit yen saka penemuku wisihing bathara damar kuwi mau wujuding putih Ye. ya jadine sasangka kuwi ketemu cangkingan mung kanggo cangkingan lhiripun yen sak tenane wis ana majo sing jenenge damar sasangka salah jekipun mapanipun ora damar kuwi layang seta kumite <laughs> wi anak ku dhewe ya polenakmu dhewe kok ngguyu nek penemumu piye menawi pemanggi kula perkawis meniko pangandikanipun kakang rio jejetan Menika kelepat. Mm Heeh. -hmm. Lupute? Ing kamongko wisi ing Bathara, punta dalem saewu. Injih mboten dados menapa paman? Wisi ing Bathara. Menika bocah saka nah, desa. Kuwi, nggih. Sing dadakeke perkara kuwi sing dadakeke pikiran kuwi. Ye. Mongko nek anakku Seto kumitir kuwi mau saka dalam kepatihan. Monggo sing kersake bocah saka so Ye. desa. Nggih. Yeah. Ya. Wudan dalem saewu, Jiwitarat. Kados pundi panjenengan? Keparenga kula miterat. Monggo, nggih. Damar Sasangka ingkang dados wisi ing Bathara. Kados ngaten. Ingkang sampun tumanduk dumateng dalem. Menika wujud tiyang tunggal menawa kali. Namung setunggal, Pak Mas. Namung setunggal, Kakang Jejetan. Jid Siji, niki. Namung setunggal. Inji namung setunggal, Pak. Oh. oh. Oh, oh, oh. Purn bon, pun bon manggiakin. Weh, segenah. Damar sa songkok. Weh, sak dadi anak mantuku, yo damar Wulan Oh! <tik> damar ulan, dados anak mantukulo, mapan wonten dalem kepatian, sampun sak petawis. La nah, kepareng dalem Juwita Ratu menawi kados ngaten monggo enggal kalarapaken wonten ing pisowanana Agung kepareng kula larapaken Iji wong Adhewa parwa tuge basa Hop wes maju-maju Te, rada maju teh. penojo Juwita Ratu. Inji kados pundi Menika anak mantu kula nami Damar Wulan. <tuk> Menika ingkang nami Damar Wulan. <tuk> <Yeah>. <tuk> kang Mbok, monggo agen kula. Sekarang? Sekarang Ria Cicita. Ya, jauh nanti dua penemus yang kurang becek, ya. Ya. Pergok wawes ngerti, kuatak is dulur mu. Ya. Hmm. Kalau mau namungkang, kisah senda. <laughs> ya <Yowis>. wes, <laughs> namungkuk woyot. Ya. Layang seta sopor, layang kumitir sopor. Ya, menikah putranya pun, sekarang Ria Cicita. Kalau berpunaan, masthamar bulan kok meling kalih sampean nuwun sampun pikantuk kabagyan ta ikamulyan ampun lali kalian nyawang Sopo kulon nyawang lari nem-nem anmenik ya <tuk tuk> wong bucah Sokondiso ha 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 wong bucah sawang nanti kami tenggengen sumunar Cahyaniput seneng ya kue iya jepo kuno cedak sa usik nompo layang <tuk> jenengmu damar ular leres Sira sowan ana ing Pandhapa Agung ing Negara Majapahit. Si Raja Wedi. Jalaran ing Negara Majapahit kuwi ora nggone momok. Negara Majapahit kuwi negara kang agung nyekel kabeneran. Ngarsa dalam Juwita ratu, Kui sanat jantoputri, nangin piyamba ingat ono tengah-tengah yang -tengah kawit jaksana. Tar, wong disokwi orang ngerti singkwo omong. <laughs> Omongmu sak perlu lewai, yeah. kue gulik gawian. Anek wesintok gawian ngati-hati. Yeah. Anek awak mungkin ngomong kaya ngunik orangmu, jeng orang ngerti. Nuwun saya bukan. Kuen panjenarap ke kandan, yuk ke kandan. sing kira-kira gampang ditampa. Nuwun sewu, Kakang Jejet. Piye? Ake, Akeh-akeh. Nuwun sewu nggih. Akeh-akeh. Nek wong jabaning cempuri cempurining keraton. Niku munggah ana tra trap-trapan ing pandhapa. Niku mesti wedi. Piye? Jalaran ora taune. Ie. Nah. Jalaran ora tau nyawang sawangan kanginda, mm -hmm. mesti ratu kuwi tumindake atigang, atikung, atikuna nggunakake marang pangwasa. Iye ta? Ya. Yeah. Mula kula ngandhani kalih Damar Wulan menika, aja wedi sawan <coughs> ana ing Pandhapa Agung ing Majapahit, jalaran ratu kencana wungu kuwi nengenake, marang pandamen lan nenter ngajomi oh, kabeh para kawula sing ndak rungokke ora kubi. pripun lho kok kowe ngomongi damar wulan krapon kok nomo-momoke lha <laughs> kok padha karo kowe iki meden-meden bocah wis aja dikulinakne kaya ngono yen kowe arep meling sing yeah. becik ya ngono nggih yeah. ning kira sing gampang pitom karo bocah saka desa. Oh ngaten. Ono oh, ngandar-ngandar ngedhu, ngandar, ngandar, teka nggon momok. <coughs> <coughs> Kagang jejetan. Piye? Sok oh, sapa so, wong kang nampa pirembukan kuwi krasa mesti rumangsa. So. Yen ngono kowe anakku. Lho mboten. Aku wong tuwa lho. Kula mboten. Aku mung kandhan, nggih. Ya. Ya wis damar kula, yen perlu pe anak yuk monggo. Ngaten. Nah. Malah ngaten. Damarulan. Njih, si, kula pareng. Apa sekirane Menawi biyong tasih. Isih wong tuwamu. Si. Wong tuwamu waduh. Sih. Yen ngabdi ana Negara Majapahit, ya Damarulan. Sira ndak pundut dadi anakku angkat. Kula menika lan kula seneng ya hatimu. dadi bapakmu loro. Ji, maratuwa. Kae bapakmu angkat. Ji, mung kari esuk nangkat junjung apa ora ngono. <laughs> Iki temarungan. Ji pripun? -bon. Yen sira bener-bener kepengin ngabdi ning negara Majapahit. Aja midang miring. Ya, Ojo midang miring. Tegese kuwi kudu kenceng. A dekat dekin ngerasamu ke pengen, nguncah la ake ingin goro mo jepahit, ojo na nyarwe ketek seranggon, ya? ojo nyarwe ketek seranggon. Nek kewan sing mapan olong gowok kaya jendengi tekak, nyuoro banter, ni ngurahono opo apa ni. Sar, we, we ngarana aku ketek. takak tak? apa aku wis <coughs> wis kaya ketek karo tekek kakang jejetan nggih rekiono patih harya lo gede patih majo pacot patih ingkang minulya ketek ing ajeng sampun matu wis ana apa pungkasan ingkang badhe kula gondheli jroning ati kula menapa rama kowe cujuj kenceng sedyamu aja medang miring utawa midang miring tentrem ning negara aja wae aja nyaruwe aja ngguku ketek seranggon oh tar -tar. <tik> kaya kiai kaya, kaya dukun Gua ni kekandanyang bocah Lan, ji. Maju ni. Ini, ini. Gua ku kepingin ngurungo layang soko juwito ratu. Saadari hmm? pun ngertos isensi nabu lo meniko, ngirangi trapsi lo menawi kulo ingin mahos. Jono, klo pasrahkan mendingan. Bapak, sih. Ya. tir Iya. Rungok nih ya. Tahu? Bolongan ini tidak. Bolongan ini. Bolongan ini kumiliki. Bolongan ini. Janjurne, caranya buka. Oh. Sampai ane bolongan yang paling gede ini kau <laughs> bisa. Kian nuno, gumangan mie ayam. Boleh kan? Ane kira bolongnya itu. Oh. malah, Wale. Malah Piye piye sekolah ora Bapak mbiyen iki sekolahnya bayar gesto. iso dadi Katur. To? ya. Katur penyanyi pun bagus damar Wulan Ya. E, <tuh> bagus barang. Ini <tuh> tulisannya ngono. Katur pendanaan kang mas bagus damar ulan. Ini <tuh> kan bagusnya rasa ducapnya berbun. Oh, rasa ducapnya ya. E, Katur damar Wulan Nah, <tuh> ngotor mawar. Kulo enggak ada menawi Kangmas Bagus eh, Kangmas Mas Damar <tuh> Wulan kula utus Merdoya wuru Bisma Mina minak jiyep minak jingga jia lan si kuyus mudeng ya nah iki mlebok Gotondo bukti goreng ini, rene. Oh. Lan sejene kuwi nampa dawuh ratu. Ya. <coughs> Iki yeah. gawean seng abot. Merga sing jeneng Wuru Bisma minak jinggo pilih bobot, pilih panding. Nek okay, mang bateni. Toh, Dir. Kowe wis tau krungu nek bapak iki dadi jagaling manungsa? Kowe tau krungu? Mboten. Lah kenang apa? Kok kowe cukup mung njaluk mati iki lho. Nang ngendikane Rama niki wau, padha mateni kula alon-alon. Sampeyan ngerti to? Sampeyan pun cetha kula niku duwe gegayuhan apa? Lah kok kondho karo damarulat lan nek pancen kowe gawe saka sebuah siti tindak kanthi becek, ya yeah. sing atem karo bojomu mm -hmm. ngoten niku jenenge sampeyan niku menehi restu to aku tak takon jeneng tembung nek pancen nek pancen kuwi mau iso dadi iso ora iso nang iso kalah pikir ronggolawe wonge pi So. Kurangane apa? Mati saka minak jingga. Kita mani sik. Lainon saewu. Tambani sik. Menawi kelakon, damarwulan iso mateni minak jingga. Terus pripat? Wong kuwi sing duwe akal. Hm? Cara njekok iwake ana blumbang. Ki aja nganti butek banyune. Tak sik wonten cara. Damarwulan menak. mateni minak jigo mbawa pusaka goda besi kuning pedang puntas kayana apa meneh gampang ningarap mateni damar wancaran ini... e oh ngaten eh bodo eh ya wis mongso wis tak lari-lari le wis <tuk>